Blitar kotaku yang aman. Namaku adalah Kakungyan. Oh, oh, oh. Jenenge wong lanang kon blonjo kok ora balik-balik. Jane blonjone apa ning Mekah? Jangan-jangan kecantol karo bakule. Ya kae wong dirasani balik. Wis balik bel, antri pasare rame. Reno yo pasar mesti rame. Lek sepi kuburan. Sepi yo ora mek kuburan, tengah segara yo sepi. Wei, jawabanmu ora mengenakkan. Wong diomongi pasare rame yo sepi kuburan. Kowe ngerti nek kuburan sepi. Ora lo blonjo kok suwi. Eram jane sing kok blonjo apa to, Kong? Au omong kaya wong ngitung-ngitung. Ya, iki sayuran, iki lawo, ya barang-barang renane akeh bel. Mulane suwi. Aku iki kadang lek kok kon blonjo ning pasar ya cuwegeh. Apa nek isu-isu ngene iki. Lah, jejer-jejer wong wedok-wedok mak-mak tobruk-tobruk. Aku nek aras-arasen sakjane. Ora tak belanjane sing arep blonjo sapa? Modelmu kaya knapote diesel. Knapote diesel sik kapiken Dik. Modele kaya uleg-uleg. Kok blonjo dhewe lek anu. Lho aku yo gumen jenenge ngene ya Allah blonjo ning pasar lho bel tak critani. Lah kok gawe daster. Dastere kandel, dastere sriwing-sriwing. Gek jerone iki enek pink putih kaya permen nano-nano. Ya Allah, arep tak duwepret karet jarku. Kuwi ngono wis sok lek waras aja kaya ngono kuwi. Minimal dirangkepi androk apa dirangkepi apa. Nah, gek iki gendang dimasak. Ora oleh ding iki urang, kowe ora oleh mangan urang. Oh, wedhus. Nono. Wedhus mangan, pitik mangan, sapi mangan, nyambik mangan, ndok ra mangan, kulupan ra mangan. Piye to karemu iki? Sapi mangan, wedhus mangan, pitik mangan, ndok ora mangan. Kulupan ora mangan, apel ora mangan. Karemu piye? Lah. Piye to kok? Alambo. Wah, kaya apel kok ngono. Wis tak omongi to. Wedhus mangan, pitik mangan, apel ora mangan, ndok ora mangan. Apel yo mangan. Lho, cangkeme ning endi lek apel mangan? Sing duwe cangkeman mek wedhus, lek wedhus kan yo mangan, berkano duwe cangkem. Lek ndok yo ora mangan, ra duwe cangkem. Cangkeme kok kae cangkem e. Aku jan anyel, kowe jarak. Wis kowe lek kon ngapalne, ora iso, Kung. Bareng tak kei tulisan, kowe gawe apalan dhewe. Wayahe tulisane iki tuku sego, lek mumuni tuku tahu, slenco. Ya Allah, Bel, sabar. Wong setruk iki kudu sabar. Ngopeni wong sabar kudu setruk. Kok salah yo iya ngopeni wong sabar iki kudu setruk. Ngopeni wong sabar. Oh, wis salin to. Oh, alah. Oh iya ya. Ya wis engko gek dimasak kuwi gek engko sore lek aku arepe dadi penyonyo. Penyanyi, gak penyanyi. Kok ya wis salin neh to. Masaku dhewe penyonyo. Penyanyi kok. Oh, lha kowe sing nyonyo. Kapokmu kapan? Wes yo gendeng masan. Aku selalu we
Omongnya, mosok belanja nganti jam 10 ket isuk ket bar subuh. Wis, dimasak. So, Yo. Uang kok lucu Ram. lah iya Bel, aku ki mbuh lho Bel. Apa meloke aku nganu awake dhewe dadi tukang lawak ben ditanggap. Engko lek pas ditanggap kan oleh duit. Tapi yo lah kowe mlakumu ngono lek mlayu kiyu-kiyu ora yo guyu kabeh. Penontonnya urung sampe ndelok wis mlayu dhewe-dhewe mergane apa? Ngompol kabeh. Nyindir aku kuwi. Ora nyindir Bel, aku main nyemoni sliramu lho. Kowe rasa disindir wis trene yo. Wong kok modele kaya gerobak cilok, kapien. Kaya kenapote traktor sing brodol. Ngomong odok. Wis aja omonge. Bisa-isane sik akeh lho. Sik arep isa-isa liwat adang masak. Nasibe bel. Nggih walang kadung. Lah aku walang kadung. Kowe berarti nggih Kanjeng Gusti Ndoro Jurigen Roro Putri Siti Sukresek. RT telu RW loro, tempatku di desa Telogo, kecamatanku Kanigoro, wilayah Kadipaten Blitar. Kotaku di pinggir selatan, namun jadi kota idaman. Blitar kotaku yang aman, namaku adalah Kakumian. Blitar kota